Ya ampun. Oh, betul, Pak. Alhamdulillah. Tak kira hilang lho kowe mau. Hilang piye to, Pak? Lah kowe mau tak goleki ora enek kok tak kira hilang no. Wong mangkat sekolah lho, kok dikira hilang. Karo sapa? Mbak Mimin. Lah kok ora pamit Pak Bugang? Wong ora ngaruh lho. Ora ngaruh piye ta? Danane ora cair. Dana apa? Dana sangu. Dana sangu. Oh iya ya. Mas Noi betheke kok ya pasmen to. Jenengan iki kok dengaran kok ketok murung to, Mas. Kula niku kelangan, Mas. Wah, kelangan apa? Gitar. Oh. Panjenengan malah guyune pripun to, Mas? Kula niku tidak habis pikir kok kalih tangga kampung Riwil mriki. Ketoke do owah ngono wong-wongane. Oh, wong kampung Riwil iki arep nggawe grup band to. Grup pripun to? Lah, owah. Niku Noah. Oh, wis ganti to. Wes ganti ndokmu. Lah Memet ning ndi? Ning gone mbae. Mbah Tari apa Mbah Siti? Mbah Siti. Oh. Mas No. Gitar kula niku ngeri-ngeri pun teng omah to, Mas. Oh, ya wajar to, Mas. Wong gitar-gitare sampean nek ning omahe sampean ya wajar to. Lho kok jenengan iso ngerti? Lho, mungkin iki ahli lho, Mas. Jangan-jangan Jangan-jangan apa? kula ngerti maksudnya jenengan ngerti. Ngerti apa to, Mas? Akal bulusin jenengan pun kula waca. Sik to. Nek akal kula duwe, tapi mbok sumpah nek bulus kula ora duwe, Mas. Sing jukuk gitar kula lak jenengan to, Mas? Loh, kok jenengan malah nuduh? Oh, mboten enten wong maling kok. Ngakune mboten enten. Kok sik to, kok jenengan iso nuduh nek kula maling gitarin jenengan? Kan niate jenengan arep jukuk gitar kula. Lah terus jenengan kelingan klebating gidok kula terus mesake kali kula ngaten to? Kula niku nek kelingan kalih githoke jenengan, iki malah lucu ora mesake. Kok sangat lucu. Lah githok kaya coro. Oh, kempling. Niki niku bar kula clear. Sampean kelingan ora? Dek wingi bengi konser teng mriki. Oh, kelingan Mas, cek genep kok. Nah, pas awake dhewe konser, jenengan wah sambat ngantuk. Takon klekaran ning jero omah. Neng terus niku kula terus mantuk. Nggih to? Jam 3 to. Nggih, jam 3 terus mantuk. Nggawa gitar ora? Lah niku lali kula. Kula bar niku nyawane urung nglumpuk, Cik. Nah, jenengan kuwi mulih ra nggawa gitar, Mas. Wong kula niku tangi subuhane sing enek gitare tok jenengan ra enek kok. Ora mungkin to. Kula niku jek gitaran teng ngarep omah kok. Bar gitaran terus turu ngerengeti esuk. gitarane ning endi? Teng ngarep omah. Wah, berarti turune ning jero omah to. Nggih. Lah, jenengan posisi turune ning jero omah kuwi, terus Pun mudeng kula niku. Kula niku asine napa jenenge? Nglindur gitaran. nah, kuwi candhaane. Wong nglindur karo gitaran iki lho. Lho, kok mung perkara gitaran to, Mas? Kula nglindur manganan pun tau kok. Wah, mosok Nggih. Ning sing kula kemak-kemak niku kaos sikile Pandra. Sampune ngeri. sekali-kali iki nglindur ki mbok sing ekstrim ngono. Sesuk rencanane kula niku ajeng nglindur pijet. Wah, pijet biasa. Loh, sebentar dulu. Pijetnya sak batalion. Luweh ngeri. Astagfirullahaladzim. Mas, sido ngejak sarapan ora iki? Udah. Jam piro iki ngejak sarapan? Loh, lah wong sing ngejak wau jenengan lho. Iya mau esuk. Lah kan mau mboten sido. Lah terus karepe sampean?
Yo diropel to, makan siang plus makan sore. Tapi kalau sebagai sarapan plus makan siang plus makan sore, Mas. Lah kok ora jajak to, Mas? Lah sampean wau bali lho. Lah kan yo mulai adus-adus sik to, Mas. Wah, yo mula kuwi. Lho, lah niki kejelasannya pripun? Janji adalah utang lho. Yo engko ngenteni dilit nek aku luwe neh. Lah. Ang kene wis ngempet luwe ket mau lho, weteng nganti ngintir-ngintir kok. Wis kon ngenteni engko. Ayo dibalsem sik. Suwi mending ngopo to wong iki? Kok suwe men ngopo to, Mas? Rapat paripurna karo ember karo ciduk. Nyelengi to. Nah, ndekna yo paham no. Yo, gas. Yo, setunggu jam ya. Oke. Lah kira sih do maem no, Mas no. Lah mbok jume tutup lho. Lah terus pripun no niki? Mula niku, Mula niku pripun to? Janji adalah utang lho. oh anu mawon. Maem ten nggen warunge kanca kula mawon ku. Gas no. Neng, nek numpak motor, kuwi engko jarake malah berjam-jam, Mas. Lah terus pripun? Dheweke dhewe renone mlaku wae, paling gur 10 menit lah. Gas. Mas Noi piye to? Numpak motor berjam-jam yen mlaku malah nggur 10 menit. Wong ki piye? Ora urusan sing penting madang wareg. Cahaya neng bulan ngerajang pucuk neng Man. cempol. Melu yo. Ah, menu neng di Makan no. Tak bayari. bayari yo gas nih. Oke, Neng, enek syarate. Gandeng awake dhewe menuju ke restoran iki mlaku. Dadi kudu nganggo drama. Lah wong mlaku gari mlaku lho Mas No. Ngopo dadak nganggo drama barang to? Loh, yo iya no, supaya ini apa? Kita menuju rumah makan itu kudu enek perjuangan. Nah, bener. Supayane engko luwene iki saya luwe mangane gen saya puas piye. Lah kok bener Mas No. Nek adewe sering-sering berdrama, kuwi keuntungan adewe iki mengasah bisnis acting adewe. Loh, piye? Cocok to? Cocok banget no. Yo, mangkat. Wes, ngarepan ki enek wit ringin. Apa jenenge? Wet pring no Mas No, sampeyan sawangane piye to? Iki wet pring koyo ngene iki runggute koyo ngene kok iso. Apa-apa lho. Meningkatkan bisnis acting poin. Swing. Kloter. Lho, suarane pring blanter kloter. Kloter. Tut. Wah, Kayak belum mari. jono ora kecantol pas lagi. Padahal rambutnya koyo ngene iso mlebu ya. Lah iya. Semutok Mas No. Kuwi jane gendengno kuwi to. Ngapa? Wong kancane wae brangkangan iso kowe iki mlaku nyur. Lah kan iki wis resik to bar mbok babati. Ya aku rak gari mlaku. Lah ngisore wong dhuwure sik ting cringih kowe. Lah mosok aku liwate kok terus ndang tukul meneh. Meningkatkan ilmu bisnis acting poin. Wait, lah jangkrik malah get-geti ya kuwi iki. Awake dhewe iki kudu nglewati jembatan sing gedene mung sak pring tok. Lah, iki jembatane nggo pring ngene iki cilik Banget iki. Lho, dok ngopo meneh to? meningkatkan bisnis acting poin. Hati-hati yo. Awas Mas, no lunyu Mas. No. Lunyu Mas. Keseimbangane. Awas. Oh, lagi gaji abot kiwo. Birik no. Piring ngene. Awas Rek. Wah. Iki nek aku nganggo sandal bahaya iki tak copote. Berarti Lunyu Mas. Oh, tak gojan. Gojan Mas. Nah, sira tak kenyang.
Sip. Malah melunyur tok. Lah ora enek apa-apane lho Mas no. Meningkatkan bisnis acting. Poin. Balik nih. Mas. Terus balik. Lah Bu ae kok Sing ngelos ngono. Alon-alon. Iya. meningkatkan Bisnis acting poin. Hop. Lah apa meneh iki? Gandeng awake dhewe arep mangan ning rumah makan alias restoran. Jadi segala sesuatu harus dipersiapkan alias planning. Poin. Kira-kira kok arep do makem apa? Mangan iki kudu makanan sing bergizi. Gizi. Ya itu kesehatannya Dewi terjaga. Aku Mas, apa jenenge gado-gado. Wah, sehat nih gado-gado. Iya no. Aku sego tawon. Ketawon bareng entuk ndas no piye kowe iki? Kuwi lho sing daging sapi duduhe ireng. Rawon. Nah ya kuwi. Gandeng aku wis sarapan plus makan siang plus makan sore cukup mie godhog nganggo ndok. Wah, nek lombok emat banget tuh. Ngombene apa iki? Aku Mas, pokoknya bangsa buah-buahan. Jeruk. Aku wis teh. Wah, aku yo es susu coklat. Wah, bergizi meneh. Nek saiki pencuci mulute. Ayo kemune wastafel kono no. Ora kuwi maksude nek bar mangan iki atuh kudu mangan buah-buahan kuwi sing diarani cuci mulut. Oh ya. Nek kula ates. Aku talok. Yo ora enek restoran kok talok iki sing mungguh ngono lho. Ya wis kates. Aku semoga. Wah, seger sih aku. Warak bareng Mas. Warak maka mat banget tinggal aku ngamuk lah. Lakuan lah. Waduh, bahaya iki. Kaget ya neh. Ngapa to Mas? Iki bahaya iki. Waduh, Mon. Kok gek kon menek wit, Mon. Wah, ayu-ayu penuh. Iki tenan iki bahaya tenan. Enten apa to Mas no? Warungnya tutup. Walah. Rumah makan koncone sampean ki warung iis to? Yes. Lah ra apa to aku jane wis krasa lho, Mon. Numpak motore berjam-jam kok pelaku nggur 10 menit. Ayo to. Nah, aku ora masalah. Buat aku mlaku suwe ra apa-apa. Sing penting poine kula iso belajar acting. Kula yo wis warek kok. Aku yo wis warek jane. Aku ya warek kok. Warek apa? Belajar bisnis acting.